Assalamualaikum, wancine ampa jon buka paket meneh. Nah, iki untuk kiriman untuk bonus sik iki to lego-lego gawe rego 2000-an ya enek. Biasane didol nggone Pak Kamret utawa ning toko kelontong ae. Nah, iki ayo ditiliki yo iki untuk apa? Lah iki untuk Joy Toy tentara-tentaranan ya ra. Iki ukurane 10 cm masuk skalane 1 banding 18. Yo titili ijo itu nih kau yang apa yo ki penampakan lagi ki untuk figur untuk stand piece yo stand piece transparan ki kau yang nih longko aku arang nemu ini terus untuk efek parts geni-geni ki nek ra kleru nggo nek lagi ninju tawa nendang apa yo ki bahannya karet lentur lo transparan yo nan terus ki aksesoris tas perang terus untuk bedil-bedilan lo bedil-bedilane company iki. Iki ya barang bedil-bedilane company jaman semono jaman perang kemerdekaan karo iki entuk sing dinggo nggon konektor nggo gulu karo sirae. Iki entuk helm tentarane bahane karet lentur glo. Genduk-genduk nek ditemok terus iki figure iki lho. Iki ra ono sirae mergo aku wis duwe sirae dadi engko tak gabung iki artikulasine ngene iki dengkule double join. Terus yo tangane yo iso mbok tekak-tekuk ungkak-ungkak koyo ngene iki. Lho. Wetenge yo iso mbok tekuk. Terus mbok jejeke meneh sikile yo ngono kuwi. Nah, ngene iki ora ngono. Nek ngono ora ngene. Lho, koyo ngene yo wis. Iki entuke mau dadi koyo ngene iki. Ya. Terima kasih sudah menyimak dan menonton. Jangan lupa like, subscribe, komen dan segalanya ya ngono kuwi lah. Pokoke matur nuwun. Wassalamualaikum.